Lho, ana prau teko along, Lur. Bek. Ewake sak prau. Acai kolbak. Ojo lali di subscribe channel YouTube Zuti Jerman. Di like. Dipetek loncengnya. Ojo lali saurunge lanjut nonton subscribe lur channel YouTube Zuti Jerman. Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana nih channelku Zudi Jerman? Iki wis bocil lur, wis go pancing iki. Iki jam 5 iki arep mancing nih gone pantai sing biasa tak gawe konten. Iki piye delok surane pe mancing nek kono. Tak berangkat bareng ini lur. Iki ana Advi. Iki aku. Iki saya di omah, delok wis berangkat. Di delok. Oke lor, iki wis arep berangkat. Engko tak berangkat bareng engko tuku mampir tuku bangi pisan lor. Piye kesenengane delok lor. Tuh lor, ini anak orang tuku bangi pisan. Iya kan? Ini tuku bangi sik lor. Mati bae. Ini tempat dodol bangi lor. Ini jaranyar. Mari tuku bangi iki langsung ning gone tempat pemancingan goro lur. Lewat omahe wong lur. Lompongan-lompongan. Jalan pintas parek. Tutup. Biasa lor, cah cilik-cilik lho, untuk lanan mainnya kaya. Oke lor, wis nyampe lor, wis tinggal nyampe. Wis nyampe iki bek bocil-bocil lho, langsung ngerangkai. Ngerangkai pancinge dede. Bang ini, dono-dono bang ini. Ini bang ini lor. Oh, orang. Suasana sore anginnya manteng kok sepurane nek kemresek lor. Kemana kau cerita ya? Rasa
Lo ana prau teko along lur. Bek. Wae sak prau. Pacai kolbak. Doa restu, Mas. Sak njero petak e kok, sak madhe njero petak yo. Sampai ambles sih sak njero ya to. Angka nomor tiket. Pirang pulau, pirang ton ini. Limo munggah kayak ini. Ini yang suka sih, limo. Kayaknya aku lagi berok kan. Kapan teh ono si miang? Kia ono teko lah sang along sak wables sih lor. Malah boh. Ini kira-kira pirang ton bul. Kira-kira pirang ton? Karo. 5 luwe. Luwe ya. Semarang ki 10 ono. Ah, blese. Sama dai. Ka? Ewak tak ono juga. Kak milu duwe. Anggur juga. Ngene iki kapan ono prau along? Pengunjung wakil lur delok ana sing ujur-ujur nak ban kenal duwe kenalan sing lumiyang mesti ujur-ujur tau-tau koncone apa dulure jraping sak menake lur ngono kudu nek ana sing kenal dikeki loro edang iki ada kolbak dikek nek TPI lur. Iki wis ping bola balik oleh ngirim mau mergo saking ngalonge sampe wambles praune lur. Wake wong sing ndelok ngono kuwi mbek ucur-ucur iku njaluk iwak kancane lur. Oh bocile mancing gak oleh iwak tapi oleh iwak tongkol. Oh. Apa ta? Oke lur request tok omah. Mancing gak lewat tapi oleh iki lur. Ana wong teko along ternyata ana apa dulur keluarga milu iki keki wae iki lur. Wedi. Iki ditung tok edeng iki. Wayah mangan mbek bocil isang untuk kau mangan dok-dokan iki. Doyan apa? Gimana sih lur? Iya. Mari mancing gak lewat tapi alhamdulillah dikewat tongkol nonton tekom yang persen lur. Gimana sih iki Pak? Ati Pak. Oke lor, wis mari mangan. Oh, sentek. Bocile barangnya wis karo saiki. Keseruane mancing sore-sore gak oleh wak popo, tapi alhamdulillah ana prakur sing teko lor, terus ternyata ana keluarga sing melok miyang terus dikeki lor. Sing ngono kuwi mau tak sepilo nek pan ana sing alang niku kembrutuk ngedang penjaluk iwak tapi ya udah oleh loro ngono kuwi lho.
sampai sama ini videonya keseruan mancing mancing gak lewat tapi lewat tanggal lebih bocil jalali di subscribe channel YouTube Yudi Jerman di video keresahan liane lor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Otw mulai lor kiwa es padan.